kadang kala yen dipikir-pikir sok saya kepikir. Nanging lamun dirasa-rasa sok saya kerasa. Dina diganti dina, minggu diganti minggu. Sampai ning tekang ulat diganti ning tahun. Anak wis mulai mongkat dewasa. Wis kepengen umum kayak batur sejene. Pengen dari pengantin sunat. Maka-maka pengen tagapakene buruk bintang panorama. Lagi dening-dening puji syukur kelawan Gusti Kang Maha Suci. Ning dina kieu dirine ngaku bisa nglaksanakaken tugas kang dadi wong tua. Cuk. Harapane mama kelawan mimi. Mugi amuk bakal gede dadi wong kang pinter. Dadi wong kang soleh. Dadi wong kang berguna kanggo nusa bangsa kelawan agama. Dadi wong kang bakti dening Gusti Kang Maha Suci. Dadi wong kang bisa ngangkat derajat wong tua ya cuk. Ya Allah, amin ya rabbal alamin. Hai. Hari dipikir-pikir gendang-gendang dewek bae wong wadon mendik ini ya. Ah. Hai. Mendik ini wong wadon.